Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Qala rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para jamaah pengawasan ahad pagi yang tansah kita hormati, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring pitedah inayah datang kita panjenengan sedaya, sehingga kita panjenengan sedaya tansah dipun paringi kesehatan zahiran wa batinan, tansah dipun paringi jembaraken rezeki ingkang barokah halal manfaat dunya akhirat, Allahumma amin. Lan mugi-mugi estu kita panjenengan sedaya tansah dipun paringi istiqomah anggenipun ngudi ilmu, anggenipun thalabul ilmi wonten pundi papan kemawon, Allahumma amin. Para jamaah sedaya ingkang tansah kita hormati, monggo kita lajengaken pengaosan tafsir Al-Ibris nggih. Sapunika tasih wonten ing surat ingkang kaping 3, surat Ali Imran badhe ayat gangsal. Badhe ayat gangsal saking surat Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musanifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha satuhune Gusti Allah iku la yakhfa ora samar alaihi ing atase Allah apa syai'un suwiji-wiji fil ardi ing dalem bumi wala fis samai lan ora ing dalem langit. Wa utawi Allah iku alladzi dzat yusawwirukum kang anggambar sapa alladzi ing sira kabeh fil arhami ing dalem pira-pira telanaan kaifa yasha'u hale kaya apa ngersakake sapa Allah. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illa huwa kejaba angin Gusti Allah al azizu dzat kang menang al hakimu tur kang wicaksana. Wa utawi Allah iku alladzi dzat anzala kang nurunake sapa Allah alaika ing atase sira alkitaba ing kitab. Minhu iku setengah saking kitab ayatun utawi ayat muhkamatun kang terang dilalai. Hunna utawi ayat muhkamat iku ummul kitabi dadi punjere kitab. Wa ukharu lan kang weneh mutasyabihatun kang jumbuh. Ayat-ayat yang jumbuh niku napa nggih? Samar ngoten. Fa amal ladina mongko anapun utawi wong akeh fi qulubin kang tetep iku ing dalem pira-pira atine alladina zaigun utawi mengleng fayat tabiuna mongko ngenut bureni sapa alladina ma ing barang tasyabaha kang jumbuh apa ma minhu saking kitab ibtigha al-fitnati krana nyuprih fitnah wibtigha atakwilihi lan nyuprih takwile ma tasyabah wa ma ya'lamu lan ora ngerti takwilahu ing takwile ma tasyabaha illallahu kejaba amung Gusti Allah. Warasikhuna utawi wong-wong kang padha tumancep fil ilmi ing dalem ngelmu yaquluna padha ngucap sapa ar-rasikhun amanna iman sapa kula bihi kelawan ma tasyabaha. Kullu utawi saben-saben kulun utawi saben-saben swiji-wiji min indi rabbina saking ngersane pangerane ingsun. Wa ma yadzakkaru lan ora nerima pitutur illa ulul albabi kejaba wong kang padha anduweni ngakal kang sehat. Para jamaah sedaya ingkang tansah kita hormati, nglajengaken wonten ing surat Ali Imran ayat gangsal dumuginipun ayat 7. Nggih. Dados wonten ing ayat gangsal punika Allah Subhanahu wa taala meyakinkan lagi bilih Gusti Allah punika mboten wonten samaripun, tidak ada keraguan kagem kita panjenengan sedaya untuk tidak iman dhateng Allah Subhanahu wa taala.
Keranten wontenipun bumi langit saisine punika niki minangka wujud bilih Allah punika maujud. Artosipun bilih kita panjenengan sedaya sedikit pun secara akal kemawon apalagi batos hati kita tidak ada peluang bagi kita bahwa tidak ada Allah dalam kehidupan kita. Keranten wujudipun bumi langit saisine niki sampun nedahake memberikan petunjuk kagem kita panjenengan sedaya bilih Allah Subhanahu wa taala punika wujud. Nah, pramila kita panjenengan sedaya kedah mengimani wontenipun napa wujudipun Allah Subhanahu wa taala dengan bukti ingkang sampun nyata inggih punika bumi langit saisinipun. Lajeng wonten ing ayat 6 saking surat Ali Imran punika bilih Allah Subhanahu wa taala punika kuwaos atas napa kemawon, termasuk anggenipun Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken kawulanipun dengan cara yang napa nggih istilahipun dengan cara yang biasa utawi umum ataupun dengan cara yang luar biasa artosipun sing ora umum. Wonten ing mriki surat Ali Imran punika kan ngisahaken keluarga Imran termasuk wonten mriku Nabi Isa alaihi salam. Nah wonten ing mriki umumipun seseorang terlahir punika Allah Subhanahu wa taala membuat proses nggih punika proses pertemuan antara laki-laki dan perempuan. Pertemuan mboten pertempuran. Pertemuan antawisipun sperma kalian sel telur. Punika ingkang sakmangke dados mergi utawi proses perjalanan terlahirnya seorang makhluk ingkang naminipun manusia dan beberapa makhluk-makhluk ingkang lentu. Namun demikian Allah Subhanahu wa taala nggadahi kuwaos ketika melakukan tidak sesuai dengan prosedur seperti itu. Salah setunggalipun inggih punika kisahipun Nabi Isa alaihi salam. Nah, ketika berbentur kalian ingkang mekaten punika terkadang ada yang mengambil pemaknaan kebanteran, ngoten nggih. Kebanteran. Maksudnya kebanteran pripun? Jadi kemudian memaknai bilih Nabi Isa punika anake Gusti Allah, ngoten nggih. Nabi Isa kuwi anake Gusti Allah. Sebab apa? Sebab Siti Maryam ngandhut ning ora enek sing ngumpuli, ngoten nggih. Tidak ada yang berhubungan secara seksualitas terhadap Sayyidah Maryam, Siti Maryam. Nah, yang demikian itu niku kita aturaken niku kebablasan. Tetapi wonten ingkang sebagian ingkang nuduh bilih Siti Maryam punika zina, ngoten nggih. Itu pun nggih terlalu napa nggih? Memaknai punika terlalu kewanen, ngoten nggih. Kewanen. Nah, pramila napa? Sebenarnya menawi kita panjenengan sedaya kembali pada hukum asal. Nggih, hukum asal. Napa hukum asalipun? Hukum asalipun bilih sedaya makhluk niku wonten sing nyiptake. Nggih punika sinten? Nggih punika Allah Subhanahu wa taala. Kembalinya ke situ. Ajeng Gusti Allah niku ajeng ngagem cara napa kemawon? Kuwasa napa mboten? Kuwasa. Nah, punikalah ingkang dipun emotaken wonten ing ayat 6 saking surat Ali Imran. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Sakersane Gusti Allah. Badhe dengan cara yang seperti apa niku kersanipun Gusti Allah. Tapi intine napa? Intine pun bilih semua makhluk ada yang menciptakan. Yang menciptakan inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika kemudian dengan beriringnya waktu, perubahan zaman, napa semakin modern teknologi, saat niki istilahipun napa untuk melahirkan seseorang itu tidak perlu harus ada antara seorang laki-laki dengan seorang perempuan. Tetapi saat niki wonten istilahipun bayi tabung dan lain sebagainya. Kemudian ada rekayasa genetika dan lain sebagainya.
Nah ingkang mekaten punika pripun? Apakah yang membuat seperti itu kemudian dia bisa dikatakan sebagai pencipta? Mboten saged jawabanipun. Amargi napa? Orang ingkang melakukan ngaten punika rekayasa dan lain sebagainya, dia hakikinya bukan pencipta. Tetapi dia hanya napa? Memanfaatkan ilmune Gusti Allah. Nggih. Memanfaatkan ilmunya Allah Subhanahu wa taala kemudian untuk membuat sesuatu yang mungkin berbeda dari kebiasaannya. Namun napa? Asal muasalipun hukumipun asal inggih punika setunggal. Sedaya makhluk wonten sing nyiptake. Sing nyiptake inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara seperti apa? Niku kersanipun Gusti Allah. Huwa utawi Allah alladzi dzat anzala kang nurunake alaikal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Dados wonten ayat ingkang kaping 7 punika dipun jelasaken bilih sama halnya ketika Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken makhlukipun. Itu sangat luas. Yang lebih sempit saja, menciptakan manusia. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia itu pun ternyata beraneka ragam. Wong Indonesia kalih wong Afrika, kalih wong Arab, kalih wong Eropa, kalih wong Amerika, ternyata beda bentuknya. Tidak sama persis. Tidak sama persis, sedangkan cetakane podo. Sinten Nabi Adam alaihi salam kalian Siti Hawa. Tetapi kenapa turunnya jadi berbeda-beda seperti ini? Nah, maka di dalam ayat-ayat Al-Qur'an pun demikian. Wonten ayat Al-Qur'an puniki wonten ayat ingkang dipun wastani ayat muhkamat. Ayat muhkamat adalah ayat yang jelas. Tidak perlu ditakwil, tidak perlu penjelasan, ayatnya sudah jelas. Ayatnya sudah jelas. Jadi tidak perlu diterjemah, tidak perlu ditafsir-tafsirkan yang sangat mendalam, maksudnya sudah jelas. Biasanya punika berhubungan kalian dalil-dalil hukum. Nah, niku muhkamat. Sehingga napa? Ayat-ayat muhkamat punika dipun wastani ummul kitab. Nah, ummul kitab, tujuan utama dari kitab itu ya ayat muhkamat. Ketika seseorang mengerti dawuh perintah Gusti Allah, dia sudah tahu dan tidak perlu diterjemahkan, tidak perlu dijelaskan, sangat rinci sekali. Nah, niku ayat muhkamat. Nah, kemudian ada sebagian lagi ayat yang namanya ayat mutasyabihat. Ayat mutasyabihat niku napa? Ayat sing jumbuh. Maksudnya jumbuh atau samar niku napa? Maksudipun kalau dimaknai secara harfiah tidak masuk. Secara harfiah tidak masuk. Namun ketika difahamkan dengan cara yang lain juga kadang sulit dicerna. Karena bisa jadi kadang bertolak belakang dengan ayat yang lainnya dan lain sebagainya. Niku ingkang naminipun ayat mustabihat. Nah, ayat mustabihat mekaten punika itu kita panjenengan sedaya tidak boleh sembarangan memaknai semau kita sendiri. Mboten angsal. Nggih, mboten angsal. Karena napa? Hakikinipun sing paling ngertos dengan makna ayat mustabihat, mutasabih, nggih punika namung Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kita panjenengan sedaya punika khususipun orang-orang yang memiliki kemampuan ilmu yang qualified punika hanya sebatas mencoba menjelaskannya. Ya. Mencoba menafsirkannya. Tetapi hakiki ini pun ingkang mangertos namung Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu perlu kehati-hatian, jangan sampai kita panjenengan sedaya sangat bernafsu sekali dengan ayat mustabihat. Maksudnya pun bernafsu sekali dengan ayat mustabihat, kita memahami ayat itu dengan semau kita sendiri. Nggih, pomen wah iki cocoke dimaknani kaya ngene wae. Nah, itu enggak bisa. Tetapi itu butuh kehati-hatian. Nah, orang yang bisa berhati-hati ya hanya orang yang diberikan karunia ilmu lebih dening Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu di dalam Al-Qur'an punika kathah sanget ayat-ayat mutasyabih ugi. Ayat-ayat yang memang maknanya tidak seperti ayat muhkamat. Nah, di dalam hal ini sehingga perlu ingkang naminipun tafsir. Perlu adanya tafsir. Dan tafsir, seorang mufassir, orang yang menafsirkan, dia butuh keilmuan, standarisasi keilmuan yang
sangat tinggi. Kita panjenengan sedaya mboten waget menafsirkan Al-Qur'an sakarepe kita panjenengan sedaya mboten waget. Keranten napa? Keranten kan namung kullu min indi rabbina wa may yadzakkaru illa ulul albab. Hanya orang-orang yang memiliki nalar, pemikiran yang sangat jernih, karena dia memiliki keilmuan, basic ilmu yang sangat luar biasa, sehingga beliau bisa menafsirkan. Itu pun setiap tafsir seseorang tidak bisa dianggap kebenaran yang satu saja. Maksudnya pun apa? Ketika ada ahli tafsir, kemudian dia menganggap bahwa tafsir yang paling benar ini, itu juga tidak tepat. Karena apa? Karena ada banyak ahli tafsir yang lain memiliki penafsiran yang berbeda. Karena bisa jadi perbedaan itu muncul keranten apa? Keranten ya latar belakang yang berbeda, sosiologi dan lain sebagainya. Kemudian latar belakang keilmuan yang berbeda. Karena begini, seorang ilmuwan akan menafsirkan Al-Quran, memahami Al-Quran dari sisi ilmu pengetahuan. Seorang sufi, dia akan menafsirkan Al-Quran dari mana? Dari sisi sufi, dari sisi tasawuf. Demikian juga seorang ahli hadis, dia akan menafsirkan Al-Quran dengan kemampuan ilmu hadisnya. Nah, itulah yang kita sampaikan. Nah, oleh karena itu, ya kita sebagai tiang awam yang penting miderek mawon pun ditafsir ingkang bisa kita ikuti kita ngaji tafsir. Jangan sekali-kali kita memberanikan diri untuk mencoba menafsirkan diri ayat-ayat Al-Qur'an punika. Nah, para jamaah sedaya ingkang tansah kita hormati, nah punika sekedhik ingkang kita aturaken, mugi-mugi beto kemanfaatan, beto pencerahan, tambahan ilmu kagem kita panjenengan sedaya. Makaten wala afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.